Apa ya? Oh ya, nama. Oh ya keren bro, ya Allah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqah wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Simbah Kyai Hadi ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Sidomukti Kopeng ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa ta'zim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Getasan, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Getasan ingkang kula hormati, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, baik saking Koramil apa dene saking sektor Kecamatan Getasan ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Kopeng. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Rebo Sarwoto selaku Kepala Desa Kopeng, saha Ketua Tim Penggerak PKK Desa Kopeng, saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Kopeng. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan ambaing manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Akbar wonten Masjid Baitul Ihsan, nggih menika keluarga besar saking RT 09 wonten ing Majelis Taklim ugi Jamiah Masjid Baitul Ihsan ingkang sudah berkontribusi dan guyup rukun luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya keluarga besar RT 09. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena kelambi seragame anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia keluarga besar RT 09 Majelis Taklim wonten Masjid Baitul Ihsan tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Kopeng, wabil akhos dumateng pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula muliaken, rencang Garfa ingkang kula hormati, Ibnu IPPNU ingkang kula banggaaken, rencang-rencang Qosidah ingkang kula hormati, dan seluruh keluarga besar pihak keamanan wonten ing Linmas Karang Taruna dan keluarga besar Babinsa Babin Kamtipmas ingkang kawula hormati. Wabila khos dumateng sedaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia dermawan donatur kaparingan sehat panjang umur ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang sami lungguh ning pinggir dalan, boten keduman panggonan, boten keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi trandulit malampir ora mampir nyipel teraklet gerandong ora condong panaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh.
rawe-rawe rantas, malang-malang putung, pengajiane tuntas, ketua panitia jaluk diambung. Ingkang tasih berdiri ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing padha lenggang geliasa, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya rencan santriwan santriwati jombloan jomblowati mbak kakung mbak putri sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing dudo rondo enggak lulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki dan enggalo tindak haji Allahumma. Para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Halaman Masjid Baitul Ihsan res area niki adalah napak tilase kula. Dados kula niki seringe mampir tumbas pentol Batagor niki teng mriki. Kula malah mboten nyono. Ternyata niki malah kula biasane tumbas pentol cilok teng mriki, dinten niki malah sing tuku cilok ken ceramah teng mriki. Hari ini Masya Allah, mboten nyono mboten nyongko, sebegitu meriah dan antusiasnya warga masyarakat wonten ing pengaosan dinten menika dalam rangka nggih pun menika pengajian akbar sesarengan warga masyarakat RT 09 setunggal RT mampu mengadakan pengajian semeriah ini. Tepuk tangan sepida malih kangge warga RT 09. Masya Allah, sing keprok utange lunas kabeh, sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Kenapa setunggal RT kok mampu mengadakan pengajian semeriah ini? Karena yang melatar belakangi warga RT 09 ngendikanipun Gusti Allah tenggene Al-Qur'an, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ternyata rahmat lan karunianipun Gusti Allah menawi dibandingaken kali bondo ingkang kula jenengan kumpul-kumpulaken tentu lebih gede rahmat lan karuniane Gusti. Jebule nikilah ingkang ngontenaken pengajian tentu kabeh rahmat saking ngarsanipun Allah sehingga pengajian dinten menika semeriah dan begitu semangatnya luar biasa. Alhamdulillah. Niki nek ngajine teng pinggir margi, kathah kendaraan ingkang lewat, dadi ngajine mboten usah mawi dangu-dangung. Dalam dugi sonten sekedap jenengan ki ngatur-ngatur aku melu mbayari apa ora? Melurunan. Ya Allah, dados niki judule kula Kiai Urunan. Masake banget ya, moga-moga sing gawa barokah. Amin Allahumma. Padahal tiap dinten rutinan, tiap dinten pengajian, semaan Quran ge wis dados kebiasaan. Tapi kenapa dinten menika tetep ken sami rawuh njur padha silaturahmi pinanggihan? Karena ternyata diajak ngaji, ngatur jiwa dandani ati niki dalam rangka nyuceni manah, nyuceni ati. Kanjeng Nabi yang titelnya maksum, Kanjeng Nabi titelnya adalah kekasih Gusti Allah, bersih saking dosa mawon manaeh sampai dioperasi. Ternyata Kanjeng Nabi pernah mengalami operasi sampai 4 kali. Operasi yang pertama kali ketika Kanjeng Nabi usia 6-7 tahun. Lagi dolan karo rencang-rencange diperawih kalian malaikat Jibril njur dibeto tenggene satu tempat. Teng tempat menikolah Kanjeng Nabi oleh malaikat Jibril ngapunten ditidurkan, dibaringkan di atas batu, kemudian dadane Kanjeng Nabi ngapunten dibedel, njur dipun pundhut manaih Kanjeng Nabi dicuci tenggene air Zam-Zam. Padahal Kanjeng Nabi titelnya kekasih Gusti Allah.
kagungan sifat kenabian, Kanjeng Nabi kagungan sifat kerasulan, tapi ternyata Kanjeng Nabi nggih kagungan sifat basyariah. Napa niku sifat basyariah? Blegere-bleger menungso. Ketika atis ya kepingin kemulan, ketika panas ya kepingin kipas-kipasan, ketika ngelih ya kepingin dahar, ketika sedih tetap saged ngrebelaken eluh. Mula kenapa Kanjeng Nabi kok dioperasi sampai 4 kali? Karena Kanjeng Nabi lahir dari rahimnya manusia. Geniku Siti Aminah dan Sayyid Abdullah, maka dipun operasi disuceni teng air zam-zam. Karena Gusti Allah mengantisipasi mbok bilih Kanjeng Nabi ketetepan sifat jeleknya manusia. Napa sifat jeleknya manusia? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, gumaga, pelit, medit, betitil, bakhil, kucering jelantir, kaya upil kudanil. Ini ngomong recel ngoten niku Bu, niku kudu diracik dhisik. Tak tulis dhisik, tak laporke karo kiyaine kula di ACC, nembe tak sampeke karo panjenengan. Tandane kula ceramah ki karo mikir. Dikir ora karo mikir, lo bayarane larang. Mboten. Nanging at-tafakkaru sa'atan khairum min alfi rakaatin. Wong gelem mumet mikir sesaat kuwi luwih becik ketimbang salat sunnah 1000 rakaat. Yang titelnya maksum, bersih dari dosa, Kanjeng Nabi tetap manai disuceni, dioperasi, apalagi kita yang titelnya menungso, menus panggonan salah landu ngucap sotok ya pelit jenengan to Bu. Ngene iki kok ngajak ngaji nganti jam 5 sore. Berarti salat asare jam 5:30. Oh, modele wong gunung kados niku. Nek zuhur ke asaren, asar ke maghriben. Oh, kula minggat jam kalih, mandape jam gangsal. Berarti ngajine 3 jam. Oh, jeble wong kopeng ki geragas ya. Ngaji 3 jam niki. Ikhlas. Enggak keduman senek ikhlas. Duduk praktis bokonge nglemprak sikliatis ikhlas. Estu. Tuku aji diwadahi gelas, mangkat ngaji atine. Nah, ngono kuwi dadi backing vokal. Ojo dadi backing soda. Meneng-meneng gedeni ngembang. Tuku peci karo tuku pulas, berkah ngaji awake lemu anake rolas. Selusin ana buntute jebule ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sampun asring sangat kepanggih. Terakhir kepanggih kemarin teng pundi nggih? Bot aku ra takon sampean. Takon karo grup Qasidah. Nek wingi kopeng lho, nembe wingi tangga dusun pelalar. Lalar. Ini mboten pelalar pelolor. Pelalar. Nah niki wonten Sida Mukti alhamdulillah. Grup Qasidahnya terakhir kepanggih di Sumawana. Anggih luar biasa niki karena semangat tukang kendange wedok soalnya Bu. Niki mesti tangannya yang ngapal banget. Monggo. Nggih grup Qasidah sareng-sareng. Nggih amin sami-sami. Pinter lek ngendika. Ora serepot-repot tapi ditampani. Tukang kendange wedok. Aku tidak bisa membayangkan bentuk bojone ki piye. Dino-dino tabui. Weten niki ditabui khusus pas lagi sholawat mawon nggih. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Saya patut apresiasi kepada panitia yang membuat banner pas persis gambarnya pas lagi mingkem. Saya merasa cantik itu. Oh ya, Sugeng Rawuh. Pak Camat napa bilih?
Nggih pernah dadah-dadah teng kula. Nggih, soalnya dereng wonten informasi dari panitia. Yang pertama, kenapa kok panitia tidak langsung menginformasikan siapa saja yang hadir? Karena hari ini pengajian mutlak adalah dari RT 09 dan tidak mendapatkan sokongan dana dari calon-calon DPR sama sekali. Maka hari ini RT 09 patut berbangga karena panggungnya duit, backgroundnya duit, kosidae, tarube, shootingane, sound systemnya, seneke, mumpuni, akeh dewe. Mutlak semua sing bayari RT 09 tanpa campur tangan DPR sama sekali. Tepuk tangan dulu. Dalam. Oh, derek urun. 10 juta. Leres panitia. Boten. Makanya niki panitia langsung ngeten niki. Berarti niki mutlak adalah khusus lek nyelengi. Lho nyelengi to, Bu. Nabung undang kula mau nunggu sampai 2 tahun setengah. Kawi tanggane meteng babaran sampai meteng meneh, Pak. Ya begitulah Bu, jadi calon-calon DPR datang ke pengajian pas lagi mung pemilu tok. Lebar pemilu wis dadi DPR yo dadah. Dudu DPR kene ngono. Planet Saturnus. Sinten kemawon ingkang hadir wonten dinten menika para tamu undangan tidak mengurangi rasa hormat kami. Calon-calon legislatif mau hadir silahkan. Tapi kalau minta disebut namanya biasanya ada bayaran fee-nya sendiri. Karena kami di ranah pengajian yang tidak keparingan dan tidak kecampuran politik sama sekali. Betul? Leres? Petani harus paham politik. Tukang macul ya kudu ngerti politik. Tukang ceramah pun harus ngerti politik. Tapi tidak harus terjun ke dunia politik. Karena tukang macul kok nganti ora paham politik, siap-siap hanya akan jadi bonekanya orang-orang yang berpolitik busuk. Sak kondure, seorang DPR berpolitik tanpa punya dasar agama bahaya. Nganti seorang pemimpin tidak didasari agama, siap-siap hanya akan menciptakan gerandong-gerandong di masa depan. Siapa gerandong-gerandong di masa depan? Ono aspal diuntal, wesi dileg, semen diuntut, jembatan dikrikiti. Nanti kadal mau diuntal. Kadal bedoyan. Itu orang-orang yang berpolitik busuk. Maka pengajian hari ini sama sekali tidak mendapatkan suntikan dana dari dana-dana politik. Mutlak niat pengajian dari Masjid Baitul Ihsan. Tepuk tangan Sabina Malik. Panitianya. Seperti itu Pak, calon-calon DPR, Dewan Perwakilan Rakyat, saya DPR durung payu rabi. Puas. Salu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Terus, yang titelnya maksum saja, dioperasi hatinya, dibersih dari sifat-sifat yang tidak baik, diantisipasi. Apalagi kita yang titelnya manusia, menus-menus panggonane salah lan dosa. Maka kula panjenengan sedaya ngaji niki ngatur jiwa dandani ati. Kenapa hati kita juga wajib dibersih? Karena Gusti Allah ngendikaaken innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah cinta kepada manusia yang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucian diri. Maka ada satu asar, ada satu pengandikan, an-nadzafatu minal iman, kebersihan adalah sebagian dari ternyata Gusti Allah cinta kepada manusia yang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucian
kesucianing diri, baik kesucian pikir, kesucian hati, kesucianing badan, apalagi kesucian rizki. Jangankan rizki yang masuk ke perut kita, sekedar orang tua memberi nama ternyata mempengaruhi roh kita. Di dalam kitab Azkarun Nawawi, Kanjeng Nabi ndawaken teng kene hadis, innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Pak polisi manggut-manggut kayak ngerti artine. Ngapunten Pak polisi yang lagi hamil 8 bulan setengah. Kalau polisinya subur, tandane warga Kopeng makmur. Amin Allahumma. Satu kehormatan bagi kami kok Pak RT 09. Kami tidak suka menelanjangi para pejabat yang datang. Justru ada aparat ikut pengajian, satu kehormatan. Abdi negara, aparat negara harus remen ngaji. Kenapa? Karena aparat negara, apalagi abdi negara, TNI polisi harus sehat mentalnya. Kenapa polisi TNI harus sehat mentalnya? Karena berkecimpung megang senjata. Orang megang senjata harus sehat mentalnya. Tapi teng dunya niki ndak ada senjata yang berbahaya. Napa niku pistol? Anu Pak polisi ngasto beto pistol? Kok jenengan guyu to? Ngaji kok pikirane rono-rono. Pistol. Ndak ada di dunia ini senjata berbahaya. Napa niku pistol? Napa niku bedil? Napa niku meriam? Napa niku granat? Napa niku nuklir? Ndak ada senjata yang berbahaya. Karena yang paling berbahaya adalah orang yang menggunakan senjata tapi tidak didasari iman dan takwa. Kalau orang megang senjata enggak didasari iman takwa, gampang dor tapi ora tanggung jawab. Ya keprok ya ora apa-apa. Keprok itu mikir ngono ki ya angel. Diapresiasi kek. Grup rebana ngiringi salat nembe sepisan langsung tak sawer kok. Rasa apresiasinya diri saya kok. Jenengan keprok ya abot. Jadi polisi TNI kudu rawuh ning pengajian. Pak DPR, calon DPR rawuh. Ada berapa ini calon DPR yang hadir? Oh, satu saja. Yang tengah. Oh, masih Joko, ora takon. Guyonan Pak. Shallu ala Nabi Muhammad. Sekarau di RT kami RT 09 di keluarga besar Dukuh Sidomukti wonten ing masjid kita Masjid Baitul Ihsan. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Tansah beto manfaat masalah barokallahumma. Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Contoh Sartini binti Sartono. Oh, rawuh. Oh, rawuh. Ngapunten. Bahkan ternyata di dalam satu riwayat itu dijelaskan bahwa ternyata ketika kita kelak lahir, bangkit dari liang kubur, metu saka kuburan, ketika yaumul hisab, ketika hari kebangkitan, kita akan muncul nama bapak kita di jidat kita masing-masing. Muncul nama ayah kita teng jidat kita. Tapi maaf, bagi seorang perempuan yang hamil di luar nikah, ternyata bayinya lahir, kelak di akhirat, anaknya tidak berhak muncul nama bapak teng jidate mereka. Ngapunten, karena tidak jelas nasabnya. Ulang ngapunten sangat, ketika ada seorang perempuan hamil di luar nikah kok bayinya lahir seorang perempuan, maka bayi perempuan ini kelak ketika masa depannya akan menikah, maka bapak biologisnya tidak bisa jadi wali nikah untuk si anak kandungnya. Walaupun kok bapak biologisnya telah menikahi ibunya, tapi status anaknya yang lahir adalah hasil hubungan di luar nikah. Bisa nikah tapi pakainya wali hakim.
Nggak bisa pakai bapak kandung biologis, Pak. Nek nganti diterus-terus no bapak biologisnya maksa supaya kepingin dadi wali nikah untuk anak perempuannya, malah justru anak wedok le rumah tangganan isine gawe madorot terus. Isine gawe dosa terus boten pareng. Dados bisa nikah. Tetap nun sewu anak yang lahir di luar nikah punya masa depan. Tapi nikahnya pakainya wali hakim. Cetha nggih Bu nggih? Jelas nggih Bu nggih? Maka maaf, di hari ini banyak orang berpikir bahwa orang yang melakukan hubungan di luar nikah, korbannya itu mutlak sing ketok banget niku adalah pihak perempuan. Karena ketok blendung wetenge kan pihak wedok. Wong lanang ora ketok blendunge kecuali Pak Polisi. Pak Polisi meneh. Ngapunten dan kepolisian. Karena ternyata perempuan niki memang betul-betul di pihak yang selalu salah. Tapi nun sewu sangat. Justru teng kitab namanya Nasoihul Ibad. Ada 7 golongan orang yang masuk neraka tanpa hisab. Di antaranya adalah seorang laki-laki, suami, kepala rumah tangga yang tidak punya rasa cemburu kepada istri dan anak perempuannya. Ketika ono wong lanang, Bu, kok ora ndirasa cemburu kali jenengan. Jenengan nek metu saka ngomah wayune luar biasa. Wali lancine celurit Madura. Lek gincuan kaya ki iwak lohan. Nganggo klambi rok mini rok pacet belekan buri nyerempet silit buri belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Kok ora ditegur karo suami. Justru suaminya nikulah ciri-ciri orang yang masuk neraka tanpa hisab. Lo masuk neraka kok tanpa hisab. Sarana ditakoni langsung bablasan jalur prestasi. Ning mlebune neraka. Kemudian laki-laki kepala rumah tangga tidak punya rasa cemburu kepada anak perempuannya. Anak wedok digawani ning wong lanang kok ora ditegur karo bapake. Tidak punya rasa cemburu seorang bapak. Nikulah ciri-ciri seorang kepala rumah tangga yang masuk neraka tanpa hisab. Na'udzubillahimin. Saya ceramah tidak pakai nafsu. Kalau niki ceramah nganggo dasar. Niku kitab Nasoihul Ibad sing jelasaken. Yang kedua, orang yang masuk neraka tanpa hisab adalah nuwun sewu, orang yang merusak martabat kehormatan marwah orang lain. Di antaranya adalah laki-laki yang merusak kehormatan perempuan, melendungi. Ini saya sudah bungkus pakai bahasa yang paling indah, Ibu. Supaya tidak terlalu vulgar ngono kita. Nganggo bahasa yang sudah saya bungkus. Laki-laki yang membelendungi seorang perempuan dengan meruda paksa, maka masuk neraka tanpa hisab karena merusak marwah dan kehormatan orang lain. Na'udzubillahimin. Maka berarti jogo anak lanang, jogo anak wedok, podo-podo angele. Betul? Laras. Maka inilah ketika kepingin anak soleh-soleh, ayo wong tuane dhisik sing ditata. Ini yang sedang akan saya bahas. Jangankan rizki yang masuk ke dalam perut sang anak, karena ternyata nama saja mempengaruhi ruh. Maka Imam Al-Ghazali mengatakan ketika orang tua memberi nama kepada anak, bukan memberi nama jasadnya, tapi memberi nama ruhnya. Ceramah niki kaya wong apa jenenge orasi niki. Mergo napa ning pinggir dalan iki, Bu? Berarti kan sing liwat ngendikan, oh, res area Masjid Batul Ihsan ki ngundang kiai ora baen-baen ngono. Soalnya sing do liwat melu ngaji. Saya ceramah samenten kate kok kula glendeh to. Yo ora semangat, ora pas, enggak muktadul hal, enggak muktadul makum namanya. Panggunge mon sak menten mewahe to. Tarupe mon sak menten ambane, sak lapangan halaman kok ditarup kabeh, ya kok ceramah kok glendeh. Ya enggak pas to, Pak. Kula menyesuaikan, ini namanya muqtadul hal, muqtadul makum. Menempatkan sesuatu ya sesuai dengan porsinya.
Ceramah paling wajar yasinan kok ceramah koyo ngene. Orang tua yo ora pas. Tinggal bubar. Jamaah yasin entek selesai Bu. Ini kan menyesuaikan. Sinasa kula lagi poso niki. Ora ketok posone to Bu. Lha engke kula bayaran tuh ki mriki. Memberikan hal yang terbaik ning tetep nganggo dasar. Imam Al-Ghazali mengatakan orang tua ketika memberi nama kepada sang anak bukan ngasih nama jasadnya, tapi ngasih nama ruhnya. Kenapa kok ngasih nama ruhnya? Digambarkan begini. Ada orang namanya Sarmin. Sarmin meninggal dunia. Wafat seto dirumati kaya mayit zaman seniki. Didusi, diulesi, dikain kafani, ditali pitu, kemudian dimasukkan ke dalam kasuraga. Kasuraga itu keranda mayit. Ibu tahu keranda mayit? Cara sini disebutnya apa? Dalam? Rondo. Subhanallah. Jebule mayite wong kopeng ki numpake rondo. Dalam? Kerenda ya Allah. Rungonku ki rondo. Hebat tenan mayit numpak rondo. Hampir mangkene iki mayit Cilacap pindah rene kabeh, Bu. Apa meneh rondone rondo kempling ya wis. Rasido dikubur, kesenengan numpak rondo, kerenda. Cara Cilacap diwastani kasur raga. Kasur artinya tempat, nggih. Sugeng rawuh Mbah Kakung ya Allah ya Rahman. Rasane ngene iki tenan ya. Ujarku aku mau saka omah ya. Angkate rada gasik. Babe rasane seneng tenan. Ayo ngaji karo mumpuni. Tak angkat gasik. Tekan kene mangkate keri. Saya mangkate keri ning omah mau. Nganggo kathok kangil tenan dinggo. Ya Allah ya Rahman. Pisane nganggo kathok kangil dinggo. Lah wong anu kathokan bolongan siji nggo siki loro. Pancesana. Wis srimpung wae ya. Iku dirasani ora krasa, Bu. Allah, ki ceramah dhewe guyu dhewe aku ki. Mula jujur mawon ya Bu ya. Jenengan nek mriksani mumpuni niku kan teng YouTube to Bu. Kula niku blas mboten nate sumerep lan mriksani awake kula dhewe. Kadang aku kira tega nek ndeleng aku dhewe. Ya Allah, ana bocah kulek nggih banget ngono ki mbaten aku. Bocahku kemenyek tenan batinku tapi Bu, aku ya mbaten ki bocah ndoge sapa. Jebule aku dhewe. Mula saya apresiasi loh. Baru kali ini ono bener ayu banget ya Allah. Karo asline anu malah ayu gambare. Pas nih gambar pas lagi mingkem. Aku krasa ayu niku pas dua sisi. Yang pertama lagi mingkem, yang kedua pas lagi ning petengan. Ya aku rasane ayu banget ki rasane. Alhamdulillah. Anu sugeng rawuh Mbak Kakung ya Allah. Tetep tes sih gak kerasa dirasane. Malah longa-longo. Aku ki ceramah lagi karo poso lho Bu. Enggak lemes, wis ora ana daya nggo guyu. Dados ngeten, kok piyambake longak-longo. Sebab wa man nu'amirhu nunakisu fil khalqi. Barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Dados dirasani ya ora krasa.
Jenengan si padha guyu durung nyicipi tuwa. Sing tuwa wis pernah nom tapi sing nom durung pernah tuwa. Mula didongake sing sepuh-sepuh orang tua kita tansah diparingi sehat panjang yuswa. Yusane ingkang manfaat ingkang barokah. Yuswa ingkang kangge sangu ibadah. Kita semua dipun paringi umur ingkang barokah. Dipun paringi dados warga ingkang ahli ibadah. Didadosaken dzurriah ingkang sholih-sholihah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Terus. Lagi cerita apa mau serius banget ya? Ono iklan kaki-kaki liwat soalnya. Apa ya? Oh ya, nama. Oh ya Krendro, ya Allah ya. Cara Cilacap kasur raga. Kasur niku tempat raga raga kuwi badan. Dados kasur raga kuwi tempat kanggo raga raga badan sing wis ora ana nyawane. Dadi nek esine ana nyawane ya ora dilebokke kasur raga. Emang durung payu rapi kok lebokne kasur raga. Cara Cilacap kasur raga, cara mriki ketika sarmin pun dilebetaken krendo, disolati karo warga, ternyata Pak Lurah ditangleti karo keluargine Pak Sarmin. Pak Lurah empun nyolati mayite napa dereng? Antuke tanglet wis nyolati mayite apa dereng? Enggak takone wis nyolati Sarmin apa dereng? Padahal kan iku jenazah Sarmin. Bahkan jenazah Sarmin masih di situ, belum dikubur nih, belum dimakamkan. Ternyata ketika nyawa oncat, nama ikut minggat. Ketika Pak Lurah ditangleti wis nyolati mayite apa durung? Ora takon wis nyolati Sarmin apa durung? Wis ngedusi mayite apa durung? Antuke tanglet mboten wis ngedusi Sarmin apa durung? Ternyata nama mempengaruhi ruh. Bayangkan, sedangkan nama saja mempengaruhi ruh, apalagi rizki yang masuk ke dalam perut kita. Ketika apa yang kita makan dikonsumsi, niku jadi saripati. Saripati niki akan diolah tenggene jantung. Jantung niki ternyata memompa darah ke seluruh tubuh. Maka darah ingkang mengalir nyawa kita niki dipengaruhi saripati yang dimakan. Maka ternyata mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot tegesan. Ibu tahu tegesan? Puntung rokok. Cara mriki napa? Sami. Tegesan. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot tegesan. Ibarat ngeten. Ibu ziarah tenggene Jawa Timur, ziarah Wali Songo. Ternyata ada bonus untuk plesir teng Pulau Dewata Bali. Saking kagete gumun jenengan tercengang meriksani ana bule teng Bali mung cawetan tok. Akhirnya enggak fokus. Na'udzubillah min dzalik. Ternyata panjenengan enggak kroso dan tidak sadar ternyata maaf mangan daging celeng. Bukan celengan, celeng. Babi. Ternyata maaf enggak sengaja mangan daging babi, ngapunten. Alasan jenengan kan enggak sengaja. Kan kami tidak tahu. Kalau kami tidak tahu berarti kami dapat rukhsah. Oleh keringanan dong wong kula ora ngerti. Nggih memang karena ora ngerti. Tapi ternyata mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot tegesan. Mesti ono bekase. Ono bekase. Sepenting itu mencari rizki yang halal yang toyib. Maka teng kitab namanya kitab Hilyatul Aulia. Ada seorang sahabat namanya Jabir. Ternyata sahabat Jabir dia miskin melarat tapi ahli ibadah, ahli sholat jamaah, istrinya juga sholihah. Dan ternyata set ono iklan Angling Darmo. Ya Angling Darmo karo Kian Santang niki. Ya. Ya Allah, ujarku sing liwat niku ya mung dam truk, mobil pribadi. Jebule nganti Angling Darmo liwat mriki. Kian Santang liwat mriki.
Alhamdulillah nikmate warga masyarakat Kopeng tidak hanya jalur alternatif menuju tenggene Solo 3 eksitol, tapi juga tempat rekreasi dan wisata yang mudah-mudahan tetap terjaga iman takwanya. Tepuk tangan dulu dong buat desa kita Kopeng, luar biasa. Jebule teng mriki ana angling darmo barangan ya Bu ya. Ya. Jarku kawitosi. Oh nama lagi. Apa meneh mau angling Darmo Kian Santang terus niki wah saking kerajaan Mojopahit niki. Ya. Bener ngaji ning pinggir dalan ki sponsor iklane kathah to Bu. Kudu sing sabar nggih Bu nggih. Ya Allah tabahkanlah hati hamba ya Allah. Nanti jam 5 sore ngene ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Tekan apa dadi lali meneh aku iki. Oh iya. Ana sahabat namanya Jabir. Jabir tok ya pelit jenengan to. Aku mbok yo ki direwangi to, Bu. Jenengan kan dadi backing vokale aku. Dicek dhisik dadi backing vokal. Yen ngaku santri wis sak mestine ya kudu ngaji. Nah ngono dadi backing vokal. Ulang persiapan sebelah kono durung. Kosidae tukang kendang siap. Playere barang ben adane tepak. Ya wis disawer to. Disawer kok ora maksimal yo. Ora tak jaluk ora, malah tak tambahi nang mula. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Yang pertama, daerah Kopeng juga termasuk daerah toleransinya yang begitu tinggi luar biasa. Leres nggih. Pernah mlebet tenggene portal berita teng Instagram niku ada keluarga dari Nasrani meninggal dunia, tetap ingkang beto jenazah nganggo kerendon niku adalah orang-orang Islam. Leres nggih. Tepuk tangan dulu dong luar biasa. Saya hormati toleransi niki, tetap kita hidup berdampingan dengan tetap tansah guyub rukun ngaten nggih. Ada satu rombongan nuwun sewu dari mbak-mbak matur nuwun sangat. Nggih. Nggih niku sing teng-tengah matur nuwun. Pun kersa hadir wonten mriki. Saya yakin panjenengan juga ikut senang dan bahagia tetangga kita RT 09 saking keluarga Nasrani juga. Oke, tepuk tangan dulu dong, luar biasa. Matur nuwun sangat. Sinoso kula niki ceramahe tentang tetep tenggene bab agama Islam, mudah-mudahan tetep saged dipahami kali saudara-saudara kita dari Nasrani. Matur nuwun sangat sugeng rawuh. Matur nuwun sangat kersa lemprakan sareng niki. Anu keduman senek napa mboten? Mboten keduman senek. Mula mangkate sing gasik. Walaupun mboten ketuman senek tetap nyuwun pangapunten dari pihak kami keluarga RT 09. Kami sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memuluk gunung. Satu kehormatan bagi kami sampai lintas agama juga ikut mengayu bagio pengajian dinten menika. Mudah-mudahan tetap toleransi kita tanggane Kopeng terpupuk dengan baik. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Lanjut. Teras lagi cerita, iya Jabir ora rampung-rampung kawit mau ya Allah. Jabir iku wong miskin. Melarat. Ning sak melarat-marate Jabir punya prinsip kiambeke enggak mau nerima BLT dan PKH. Nek teng Indonesia niki kan justru bukan yang miskin sesungguhnya yang nerima BLT. Motore PCX, gelange selengen, kalunge dawane tekan wudel. Ya kok doyan BLT ngono to Bu? Alasane aku kan mau sekedar nompo nggih. Tapi kirane Mas Tatoktum ngukur kemampuan. Kirane diri kita niki kok wis mampu, kok tetep kejatah nompo BLT. Tolong sampaikanlah haknya kepada sing miskin. Aku wis sugih, tolong paringaken karo sing membutuhkan. Ngono to. Napa? Eman-eman ya Allah. Swarga ra diisi karo wong model eman-eman.
Jabir miskin, melarat, tapi ternyata tetangganya adalah orang Yahudi. Wong Yahudi niku sugih luar biasa, sak nandur-nandure kurma, iku kurma. Apa cara mriki? Kurma napa? Kurma. Sanes kurma. Wingi aku bali umroh tulisane kurma. Ora kurma. Dalam ilat Jawa. Ya Allah. Sampeyan ki ngece. Aku wong Cilacap dikirane dudu wong Jawa. Sampai Serang Banten masih Pulau Jawa. Jakarta masih Pulau Jawa. Banyuwangi masih Pulau Jawa. Sampai Pak Pulau Merahnya Banyuwangi masih Pulau Jawa. Dikira Cilacap ngomongi kurma burine ora dudu Jawa. Ngece. Tak kei ngerti. Cilacap bahasane ngapak. Ngapak adalah termasuk bahasa kategori kawi. Bahasa kawi adalah salah satu bahasa tertua di Pulau Jawa. Justru antara bosoku karo boso sampean lebih tua bosoku. Yang wong Cilacap dhewekan ning ngene. Ora wedi karo sampean aku. Ngarang meneh dikira aku dudu wong Jawa. Jare ilat Jawa mburine jare sapa? Disebut kawi karena bloko suto. Huruf A dibaca A, huruf O dibaca O. Dados nek cara Cilacap niku mastani gula, cara mriki gula. Mula wong Cilacap ra doyan mangan sega. Mangane sega, puas. Wong Cilacap sekti masak ra nganggo lenga. Nganggone lengah. Gawe omah ra nganggo boto. Nganggone bata. Dadi nek cara Cilacap kentang, cara kene kentong. Kentange wong Kopeng atos-atos. Cara Cilacap kentang, cara kene kentong. Soalnya Cilacap kan burine nek ngomong pakai A. Mereka belakangnya pakai O. Cara Cilacap kentang, cara kene kentong. Berarti nek cara Cilacap kontal, cara kene ampar kebablasan. Untung reme cakram aku. Shallu ala Nabi Muhammad. Kurma. Sanes kurma. Saku manut karo wong kene sar bayari aku. Ternyata tetangganya Jabir adalah orang Yahudi. Sak nandur-nandure kurma niku mesti tandurane ki rendel. Rendel kuwi buahnya lebat, Bu. Cara mriki buah lebat napa? Ndadi. Cara Cilacap rendel, cara kene berarti sesuk nek aku payu rabi. Amin ya Allah. Anaknya aku jumlahi 11, amin ya Allah. Sebentar, aku podo-podo cilik, cita-citaku gede toh Bu. Sinoso saiki 28 tahun aku durung payu rabi, tapi cita-citanya aku sesuk anaknya 11. Tapi nek anakku kok jumlahi 11, kaya kayane bojoku ora kok berkatokan ya Bu. Ya Allah, moga-moga dina iki calon bojoku ora ngerti settingan dina iki ya Allah. Yo, ndek cita-cita sing gede to. Dados nek kula anake 11 jenengan ngendika, "Iya Allah, mumpuni kok endoke dadi banget ngono." Ngoten. Tetangganya Jabir sak nandur-nandure kurma mesti kurmane dadi. Saking dadine ternyata kurmanya Jabir, kurmanya wong Yahudi ngeloncok tenggene terase Jabir. Ngeloncoki sampai nyebrang pekarangan, Bu. Saking dadine niku. Jadi saben subuh mesti kurmane wong Yahudi do tiba teng terase Jabir. Akhirnya Jabir punya kebiasaan nek lebar sholat subuh mesti balik kasih nang omah kangge munguti kurma-kurma sing padha tiba dipun wadahi teng satu tempat untuk dikembalikan kepada yang punya. Geniku tetangganya orang Yahudi.
Karena apa kok Jabir punya prinsip seperti itu? Anake Jabir si cilik-cilik. Maneh anake wong ora duwe melarat miskin. Anaknya Jabir jumlahe 3,5. Sing 3 wis gedhe, sing 1,5 sing nang jero weteng ngono ki maksude to, Bu? Khawatirnya Jabir, anaknya yang masih kecil-kecil, tangi turu ki kencot. Sampeyan ki gak ngerti, basa Inggris e ngelih kowe kencot. Kurang gaul sampean to. Kuwatire anake sing cilik-cilik tangi turu ki ngelih. Mula kenging napa kok kurmane niku dipunguti, mbok nganti dipangan karo anake sing cilik-cilik mergo tibane teng teras. Ternyata dari tujuannya Jabir menguti kurma, tetangga nggak ada yang tahu tujuannya, keluarga juga tidak ada yang tahu. Akhirnya satu ketika Jabir ini pulang sholat subuh ditegur karo Sayyidina Abu Bakar. Ya Jabir, setelah sekian lama saya kepada dirimu itu selalu meniteni dan menengeri. Ora sampean nek bali sholat subuh ki mbok ya yo aja langsung plancing minggat bali to Jabir. Lungguhan dhisik karo Pak Kyai Hadi, karo Kang Tarim, karo Kang Sarno, karo Kang Sarwono. Ngobrol kemaslahatane NU ben tenggene Kopeng niku NU tambah ngrembaka. Gara-gara ditegur ngaten, akhirnya enggak enak to Jabir niku. Akhirnya njur lungguhan dhisik ning masjid, akhirnya malah kondur tenggelam dadi kesiangan. Gara-gara kesiangan, apa yang dikhawatirkan Jabir ternyata terjadi. Anak sing tesih cilik-cilik weruh kurma do tiba ning tene teras, langsung dipungut dipangan teng anake. Gara-gara kurmane dipangani teng anake, Jabir meriksani secara langsung. Jabir melayu karo ngucap karo anake, bareng ditiliki anake lagi ngunyah, jebule tenanan. Ngunyah ini ku ngunyah kurma. Sing akhirnya Jabir bilang kepada sang anak, "Nduk, manga." Dalam? Sik. Cara Cilacap ki manga. Cara mriki? Mangap. Nganggo pening buri. Mangap. Sekedap nek mengo ki wong bingung, mengo. Ki wong berarti wong tercengang bingung, mengo. Ki mengo. Niki mangap. Cara Cilacap manga. Tapi mangap kapan sido mangane? Ayo pikiran bareng-bareng basa Kopeng. Mangap. Lho kok mingkem meneh kuwi? Mangap. Ya kan rasido mangap dadi Bu. Ya kok mangap mingkem meneh kan? Sepi ora apa-apa lah, wong kene bahasane ngono ku ya aku manut lah. Nduk, mangap. Ku antara otak karo lambe beda ya. Mangap. Nek mengo kan wong bingung e, mengo. Mengo berarti rada mblondok. Nek manga berarti kan kon manga. Tutuke kon bener-bener manga. Mangap. Wis bahasane bener kaya bahasa planet Saturnus jenengan ki Bu. Mangap. Ketika anaknya mangap dituweni ternyata kunyaning kurma wis nganti tekan telake bocahe. Akhirnya cepet-cepet Jabir niki ngecungke jari telunjuknya untuk nyutik. Nyutik kuwi apa? Nyutik, ngelogok, ngodek cara Cilacap. Mergo diodek akhirnya anaknya mlokek. Mlokek cara mriki napa? Nek mutaki bahasa Indonesia to. Apa? Mukok. Bener bahasane sampeyan iki aneh. Mukok. Ning sing deling-elingke aja mukok-mukoke to, Bu. Mbok ana tanggane jenengan pas ora melu ngaji takon karo sampean, Bu, ngaji karo mumpune entuk apa mukok-mukok. Kok dikira sampean sing ora doyan ngaji to?
Anake bareng kurma ting telak niku dicuthik, akhir anake mukok-mukok. Bareng mukok-mukok anake kuwi kurmane metu. Bareng kurmane metu sang anak nangis. Ya Allah, Pak, salah saya ki opo? Saya hanya memakan kurma yang jatuh di teras kita. Ya, pelan-pelan Pak Supir. Ya, pelan-pelan. Telolet Om, telolet. Ora duwe. Supire ra kreatif. Matur nuwun Pak Banser, tim Linmas dan Karang Taruna yang ikut mengamankan jalannya pengajian hari ini. Tetap kondusif, berjaga-jaga. Yang sudah dahar monggo balik teng mergi, tapi sing dereng dahar balik melih monggo teng lokasi transit. Saya sangat tahu dan paham Pak Banser, Banser ki ngadeg ngeyeyer. Nek durung dahar niku gampang kelenger. Soalnya Banser itu tidak gajian dan tidak bayaran. Jangankan bayaran, kadang-kadang ngepam ngono ki rokok yor blas ora metu to, Bu. Matur nuwun Pak Banser, oh yo sarang he ya Allah. Sak warnane ya. Nek teng pengajian ki werna-werna banget model ana sing kaya iki, ana sing kene iki, ana sing ngene iki ya Allah. Sak pola-polae ya ngene iki barangan. Sing penting aja ngene to. Wis berkah kabeh donya akhirat. Amin Allahumma. Tekan apa to? Oh ya, mukok. Bapak, kula niki salah napa, Pak? Kula niki mung mangan kurma sing teng tiba teng terase kita, Pak. Walaupun kurmanya milik wong Yahudi, ada hak kita mergo saking apa mau dadine ya? Saking dadine niku nganti ngeloncok teng terase kita, Pak. Malah kok aku nembe mangan kurma ya durung mlebu babar blas malah diodek, Pak. Nanti mukok-mukok kula, Pak. Apa jawabnya sang ayah? Jabir bilang kepada sang anak, "Nduk, rungokke sumpahe bapakmu dina iki. Mbok sampai bapak petuk mati, bapak niki enggak ikhlas, bapak enggak bakal ridho sampai anak keturunanku mangan barang syubhat. Syubhat kuwi halal ya ora, haram ya ora. Barang enggak cetha. Jangankan yang haram, yang syubhat enggak cetha mawon, jangan sampai masuk ke perut anak turunanku. Mbok bilih mau kelek mangan kurma wis nganti tekan telih, sak telih-telihmu tak pedhot sekalian ning bapak." Begitu sumpahe Jabir, do rangkul-rangkulan sak keluarga kita do tangis-tangisan. Dilala pas lagi ngucap sumpah niku, Sayyidina Abu Bakar kondur saking masjid, mireng sumpahe Jabir sehingga grentes brebes mili nelongso. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar tindak tenggene daleme wong Yahudi. "Ya Pak Yahudi, ngapunten sanget niki Pak. Mboten nonton kula niki ikut campur karo urusan tetangga. Tapi setelah saya melihat kasus yang terjadi, ternyata wit kurmane sampean niku saking dadine ngloncok tenggene terase Jabir. Berarti jatuhnya kurma di terasnya Jabir, ada haknya Jabir di situ. Maka tolonglah ora ketang sithik diniatki sedekah karo tetangga." Apa jawabane wong Yahudi? Bu Bakar, mung deplak ngomong pancen gampang. Tak kei ngerti ya Bu Bakar. Iku wit kurma dikirane tukul dhewe apa? Ki kurma aku sing nandur. Aku sing tuku pupuk, sing nyirami aku, sing ngurmati aku. Iku wit kurma saya rawat seperti anak sendiri. Sekaya iklan kecap niki. Lho bareng ternyata ono tandurane kurma ku ndadi nganti ngloncok maring terase Jabir. Kok sampean mungkari njaluk nek kepingin tuku. Begitu kata wong Yahudi. Apa jawabane Sayyidina Abu Bakar? Ngapunten sangat niki Pak Yahudi. Bukan maksud saya niki campuran masalah urusan bisnis sampean. Iki dudu masalah tukulan ora tukune, tapi ngeloncoke tandurane jenengan, kurmane sampean dadi sampai tenggene terase Jabir, ada haknya Jabir. Tapi sampean jaluk dituku kurmane, yo tak tuku wit kurmamu arep tak paringke karo Jabir. Piro regane? Oh sampean nantang aku Abu Bakar.
Nek sampean kok tuku kurma ku arep diwekna karo Jabir harganya 10 kali lipat ketimbang tanduran sing liya, mergo wit kurmaku lebih berkualitas ketimbang tanduran sing liya. Yo, tak tuku kurmamu sinoso regane 10 kali lipat arep tak paringke karo Jabir. Ngesuk pagi tak lunasi, tak jujuke duite maring omahmu kene. Yo, tak enteni ning omahku kene. Kaya wong padu tenanan ki aku rasane. Aku kepancing atine melu panas aku rasane aku. Saking senenge ku wong Yahudi, sewengi dek ora iso turu, Pak. Begitu seneng mergo kurma sawit niku payu 10 kali lipat. Sing akhire wong Yahudi niki sedurunge subuh mundut baterai, senter, Bu. Langsung kok nyolong. Nek durung ngerti ceritanya aja ditabraki dhisik. Yusartina. Ning arep dhewe sok tahu. Ternyata wong Yahudi kuwi nggawa senter, nggawa baterai, dan ternyata kurmane niku ditueni, dioncori baterai. Keadaannya wit kurmane sudah dalam keadaan menghilang, guys. Kurmane sak wit-wite, Bu. Niku namung hanya ada hamparan suket, rumput. Dados mboten nonton bekas nembe ditebang, mboten nonton bekas nembe digergaji. Ndak ada bekas dibedol, tetep suket-suket mawon niku. Padahal dhek apa lho dhek sing nandur, dhek sing rumati toh. Akhirnya karena penasaran, dinteni nganti mentoronge srengenge. Bareng dinteni mentoronge srengenge, usut punya usut, ternyata kurmane wong Yahudi niku wau sudah berpindah tempat di tanahnya Jabir. Si tangan tatok merinding aku. Yang memindahkan bukan Sayyidina Abu Bakar, Pak. Yang memindahkan adalah malaikat-malaikatnya Gusti Allah yang diutus langsung oleh Gusti Allah untuk memindahkan wit kurmane Yahudi tanggene Jabir. Artinya apa? Pertama, wong jogo kebersihan rizki akan dicukupi dan dijamin rizkinya oleh Gusti. Yang kedua, orang yang menjaga kesucian makanan yang masuk ke dalam perut keluarganya, maka akan ditresnani tang malaikat-malaikate Gusti. Nyambut gawe pun ya kepenak, uripe ya berkah, mergo napa ditresnani tang malaikat. Maka dari kasusnya ngeloncok lan dadine tanduran, akan saya ambil hukum saking madhab Imam Syafi'i. Ngapunten, sebelah mriki. Bu, Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah. Nuwun sewu, salat napa mboten? Masya Allah, subuh ngagem kunut napa mboten? Ayo balane aku. Bolaku sampean, Bu. Non sewu, kalau di sini ada Muhammadiyah ataupun dari luar organisasi ataupun dari lintas agama, saya akan ambil hukumnya madhab dari Imam Syafi'i madhab kita tentang masalah ngeloncoke tanduran. Tanduran kok nganti dadi ki ono hak hukume lho. Sampai ngeloncok malih tenggene terase tangga, niku untuk kemaslahatan ada hukumnya. Dan iki cerita kula wis labu serius ki, Bu. Ngajine kan nganti jam 5 sore to. Apa meneh nganti alise aku gathuk ngene iki. Wis ngaji serius banget ora kena diutik-utik iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Madhabnya Imam Syafi'i untuk masalah ngeloncoke tanduran itu ngambil dari 2 rujukan. Yang pertama rujukannya Imam Rafi'i, geniku hukum ingkang kenceng. Yang kedua Imam Nawawi sing rada fleksibel. Baik yang kenceng ataupun yang fleksibel, baik Imam Rafi'i ataupun Imam Nawawi, kedua-duanya dipakai di madhab kita Imam Syafi'i. Contoh begini, Bu, aku duwe wit pelem. Dijawab nggih. Ben seolah-olah niku jenengan gak ngantuk to, Bu? Yo ngantuk sih nikmat tapi kan anggar ngantukan kebangetan. Oh ya monggo ya Allah Mbak Lagi liwat mawon sih memperhatikan mumpuni to. Ya alhamdulillah beginilah resikonya dadi wong ayu. Ngomong ayu karo akeh dhek wetengku mules. Karena tidak sesuai dengan fakta. Shallu ala Nabi Muhammad. Bu, aku duwe wit pelem. Dijawab nggih. Ulang. Engko dhisik sabar. Aku duwe wit pelem. Saking dadine peleme kula niku ngloncok tenggene terase jenengan.
Karena saya hukumi madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i, walaupun pit pelemai kula ngeloncok maring pekarangan jenengan, tapi ternyata pelem saya jatuh di pekarangan Anda tanpa seizin kula, jenengan nutur nemok mundut niku pelemai kula tanpa seizin saya sampai dimakan, maka masuk ke perut jenengan, haram hukumnya. Ibu yang ngendikan, kan cuma nemu emang kok dhisik. Nemu memang nemu, tapi nemu niku barang syubhat. Halal ya ora, haram ya ora, karena enggak cekot duwe sapa. Ngaten niku, Bu. Kenapa kok Imam Rafi'i kenceng banget padahal ki pelem ngloncok teng terase jenengan sampai tiba padahal niku lho. Karena adabnya makanan masuk ke perut halalan thayyiban. Halal sing diridhoni Allah, thayyib niku sing sae. Halal tiba tenggene terase jenengan. Tapi durung mesti toyib saya munggueh kula sing gadah wite. Karena ternyata jenengan mundut tanpa seizin saya. Karena jatuhnya niku tanpa seizin kula. Memang halal munggah Gusti Allah mergo tiba. Tapi jenengan mundut sampai dimakan tanpa seizin saya. Berarti maka dereng ikhlas kula. Lah kok mlebu tenggene padarane jenengan. Saya minta ganti rugi. Wong mlebune utuh, metune ya utuh. Artinya saya minta ganti rugi itu sah. Karena itu betul-betul pelem milik saya. Kok ketika kok pelem niku bobotnya setengah kilo umpama. Pelem apa setengah kilo gede banget ya, Bu. Pelempuan. Pelemnya setengah kilo, berarti saya minta ganti rugi harus diganti benar-benar ki pelem setengah kilo. Niku sing kenceng. Madhabnya Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i dan itu dipakai sah di madhab kita. Paham nggih, Bu nggih? Sing mahamaken Gusti Allah. Lah tapi ono sing kenceng, ono sing fleksibel. Halo? Halo? Sing fleksibel niku nderek Imam Nawawi. Kula niki nggih contoh. Bu, aku ndewi pelem. Saking dadine peleme kula ngloncok tenggene terase jenengan. Karena saya ikut madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Nawawi sing fleksibel. Karena wit peleme kula ngloncok teng terase jenengan, maka tiba peleme kula teng tanah jenengan sah dimiliki oleh Anda, dipundut tanpa seizin saya, didahar tanpa seizin saya, sah dan halal sebab tandurane kula sing ngloncok teng terase jenengan. Paham tak, Bu? Berarti enak sing kenceng napa sing fleksibel? Untuk hidup bertetangga, jenengan milih sing kenceng napa sing fleksibel? Estu, orang mung tanduran tok ingon-ingon kados niku. Loh, jenengan niki ya kudu teguh pendirian to. Aja mencela-mencele. Wong milih fleksibilis tak cepeng niki janjine sampean. Orang mung tanduran ingon-ingon ngono kuwi. Bu. Pak. Pak. Assalamualaikum. Kula kuatos Pak jenengan diem-diem niku sare. Mboten ngundangi jenengan mergo kula kuatos jenengan sing tak undang ibuke sing cemburu to, Pak. Nggih, dados niki kersane ibu-ibu sing kon padha seneng dhisik. Bu. Aku duwe ayam. Dijawab nggih. Ulang. Aku duwe ayam. Ayame kula ngendhok ning gone pekarangane jenengan. Karena saya hukumi madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i sing kenceng, maka endok ayame kula sing tang pekarangan jenengan tetep hak milik endok ayame aku dudu endokmu. Walaupun niku ngendoke teng pekarangan jenengan wong ayam-ayam gonku, tetep niku adalah endok ayame kula, enggak bisa diklaim milik jenengan. Karena niki halalan thayyiban. Karena tetap harus yang halal, yang thayyib yang masuk ke dalam perut niku sing kenceng. Tapi kan jenengan milih sing fleksibel. Nggih to? Aku duwe ayam. Ayame kula ngendhok ning gone pekarangane jenengan. Karena jenengan milih Imam Nawawi sing fleksibel, berarti endokku ya endokmu. Asik to? Enak to? Seindah itu ilmu fikih. Jebule hidup bertetangga. Kok ganggeng-ganggeng kok dhisik. Hidup bertetangga pakai ngilmu niku ya uripe kepenak.
Dados ketika jenengan melu Imam Nawawi yang fleksibel, maka 10 butir ayam kula teng pekarangan jenengan, 5 adalah hak milik saya dan 5 butirnya lagi adalah sah kagungan jenengan. Boleh diklaim dan itu halal. Itu dipakai di madhab kita, madhab Imam Syafi'i. Enak toh? Asik toh? Berarti milih sing kenceng apa sing fleksibel? Malih niki, Bu. Aku duwe ayam. Ayame kula ngising nelek ning gone terase jenengan. Aku mau kan wis ngomong. Dadi wong Islam niku sing teguh pendirian aja mancela-menclek. Ngendok melu Imam Nawawi. Giliran ngising melu Imam Rafi'i. Mancela-menclek niku jenenge sing teguh. Bu. Aku ndek ayam. Ayame kula maaf ngising lek ning gone terase jenengan. Karena jenengan kula hukumi melu madhab Imam Rafi'i, berarti yang membersihkan kotoran ayam di teras jenengan mutlak kewajiban saya yang punya ayam. Ngaten? Paham nggih? Sing mahamaken ya Gusti. Kalau namu menyampaikan tok teng jenengan. Hari ini maaf sangat, terkadang kita punya rojo kaya, ngene niku duwe ingon-ingon. Kadang-kadang yang punya ayam niku nggak bertanggung jawab. Kadang yang punya teras nggak punya ayam tapi harus menerima kenyataan. Kan ngomong telek ya semangat jenengan. Akhirnya yang punya teras bingung. Arep negur. Anu tangga celak, ora ditegur, kita sing bengkeresen. Mula kadang-kadang ada yang punya ayam bilang begini, mumpuni. Jenenge ayam ngecrot sembarangannya memper toh. Wong ayame ora ndek utek. Ya jelas toh, jenenge ayam niku ya ora ndek utek. Nek ayame duwe utek mestine ayame katokan. Nek ayame katokan berarti ngerti alamate WC kamar mandi. Nggih to, Bu? Nek ayame katokan ora mungkin ngecrot sembarangan. Mergo ayame sing ngecrot sembarangan berarti ayame ora katokan. Nek ayame ora katokan berarti ayame ora ndek utek. Walaupun ayame ora ndek utek, tapi kan sing duwe ayam padha duwe. Sampai sing utek-utekno lho ya. Kok dikira aku sing ceramahe kasar. Yang punya ayam punya akal pikiran. Maka ken kon padha ngaji. Wis kari milih arep melu Imam Rafi'i napa Imam Nawawi. Lah jenengan kan milih Imam Nawawi. Bu. Aku duwe ayam. Ayam gadane kula ngising ning gone terase jenengan. Karena sampean milih Imam Nawawi sing fleksibel berarti telekku ya telekmu. Ya enggak toh. Aja pas lagi ngedoge mawon dibagi luru. Terase kotor mergo telek dibagi 2. Sebagian teras yang kotor mergo kotorannya ayam adalah kewajibannya membersihkan yang punya ayam. Dan sebagian lagi yang membersihkan adalah yang punya teras. Niku mergo nderek Imam Nawawi kudu dibagi 2. Hidup bertetangga seperti itu, Masya Allah. Dados nek ngeten niki carane, kalau wingi sempat Bu, pas lagi musim pandemi corona, ternyata DPR RI akan mengesahkan undang-undang masalah pengecrotan pitik. Tenanan kuwi hampir disahkan undang-undangnya, nggak percaya. Tanglet kali Pak Camat Pak Forkompinjam. Dados sempet DPR RI niku arep gawe undang-undang masalah ngeloncoke tanduran sampai pitik ayam yang notoli karo tanduran tonggo. Memang itu mewakili Bu. DPR niku Dewan Perwakilan Rakyat. Tapi yo ngapunten nuwun sewu. Masa DPR RI kok ngurusi pengecrotan pitik. Memang DPR Dewan Perwakilan Rakyat, tapi kapasitas yang lebih wenang itu adalah para kiai Bu. Kiai-kiai teng kampung justru malah fikih niku luwih nglothok. Sebab napa berkecimpung langsung dengan masyarakat. Sempat kula datang di satu pengajian, maaf ngapunten, tidak saya sampaikan daerah mana. Dados niku teng pengajian, nggih persis ngoten niku tamu undangan itu nerima kursi dan meja khusus sendiri. Meja bupati, meja camat, meja kapolsek, dewe-dewe niku. Meja dan ramil sampai meja Pak Lurah.
Tapi satu rombongan red niku tulisannya kiai lokal. Dek batin aku. Nek ono kiai lokal berarti kan ono kiai internasional toh Bu. Memang ngaji itu kita boleh milih sebagai mad'u, kita mustami pendengar, boleh milih mau kiai mana yang kita dengarkan. Tapi ngapunten sangat. Hari ini di kota-kota kalau pembicaranya bukan titelnya LC, nggak bertitel embel-embel sarjana di belakang nama, niku nggak payu teng kota Bu. Padahal maaf nun sewu, kita di desa, kita di kampung dan dari sejak zaman dulu Indonesia merdeka, kita ngerti dongane wudu mergo kiai lokal. Kita ngerti dongane salat mergo kiai lokal. Iso maca turutan mergo kiai lokal. Iso nglakoni poso Ramadan mergo kiai lokal. Leres to Bu? Tepuk tangan dulu dong. Wis gede tuh ndak tadi perintah keprok bareng. Hari ini yang titel-titelnya sarjana yang payu-payu. Kiai-kiai lokal niku mengurusi musola karo langgar. Niki maaf nun sewu, hanya gegara jare nek kiai lokal kurang fasih. Semilairokemin. Alhamdulillahirabbil alamin. Rokemin. Jangan salah. Kiai lokal niku kiprah tandurane teng masyarakat langkung sae. Maka kiai-kiai teng dusun justru kagungan sifat asyhadur ruh. Saya ulang. Asyhadur ruh, dongane nyambung karo Gusti Allah. Sebab napa? Ketika ngaji gak njaluk bayaran. Ketika ngaji niku bener-bener mutlak namung sekedar sing penting masyarakat kumpul ting masjid. Wong gelem ngrungokke mawon kiai pun seneng. Gak harus kudu pinter tapi paham akan agama. Nikulah kiai-kiai lokal. Nah niku aja sampai nyepelekno karo kiai kampung. Kiai kampung niku tombak utama masyarakat. Masa ngasalah pengecotan pitik yang nganti DPR RI sing gawe undang-undang to. Wis ngrebuti kuasa wewenang. Niku kuasa wewenange kiai-kiai teng kampung, kiai-kiai lokal. Ora sami dadak ikut campure DPR RI. Mangkel aku dadi rasane. Jam piro? Jam? Setengah 4 guys. Dalam? Ya, kan aku mau munggah jam 2 persis. Dan niki pun jam setengah sekawan. Niki sholat asare jam setengah 6. Oh. Berarti srengenge Cilacap karo srengenge kene beda to, Bu? Ya Allah aku nembé ngerti esining planet bumi kene wis beda srengenge karo aku. Soale kula matur kali kepanitiaan, Pak Panitia, ngapunten sangat kula mboten saged nunggu terlalu lama. Karena kula ngaji niku wis beberapa hari belum pulang ke rumah. Mangke niki nembe saking salaman pindah mriki. Saking mriki kula pindah teng Kendal. Wis muter meleh kula nih, maling numpak tol mangke. Numpak tol tapi ya numpak kendaraan roda papat. Tumpaki tok ya ora mlaku to, tol kaya tumpaki. Terus kula matur kali panitia, alhamdulillah hari ini kula seneng karena memang kalau wingi nek teng Pelalar niku kan karena mboten keduman wektu. Jadi wayahe ngajine pagi. Lah ngendikane adate Kopeng kalau ngaji pagi niku tesi padha repot ngaten. Nah saniki wingi teng Pelalar nggih rawuh teng mriki. Jujur mawon, Pak. Kula ngaji wingi teng Pelalar bekase dugi sak mriki. Kula diajarkan bahwa ternyata sampai sepuh mawon teng mriki adabnya luar biasa. Wong sepuh mawon kula dados sing mboten sekeca to. Kula mboten sekeca kula. Kula nom. Kula pun dongko-dongko kan, wis dongko-dongko ngene iki. Lah kok malah panitiane luwih dongko-dongko malih. Bingung aku. Lho ya apa aku kon delosor ngene iki. Salah aku kan luwih nom. Bingung kula. Dados nek jenengan teng kula ya seumume mawon lah wong tua karo wong enom ngaten niku. Alasane jare mergo aku ki tukang ceramah. Lah tapi kan aku nom. Aku sing bingung lek golek nampi jenengan to. Pak Yai mon teng kula ngeten niki to. Lah kula bingung meleh teman aku sok delosor ngene iki to.
Teng Pelalar niku. Dan bekasnya sampai hari ini. Kalau pikir bahwa memang daerah Semarang, tapi Semarang ini Semarang caket Magelang toh. Semarang caket Nggarjo niki. Entah teng Semarang mriko wetan. Wetan pundi wetan? Ya bener. Pundi? Amerika. Ya kulon sebelah ndi? Nah, stone ngacung to. Dadi aku ngerti, aku takon iki, kulon ngendi jabe ngene iki tok. Lek ngajis kaya karo tanggane dhewe. Kulon ngendi? Untung aku ngerti bahasa isyarah. Nek ngene berarti ning kono. Soale ngapunten sangat teng daerah Nggarjo. Mungkin teng mriki juga kata santri Nggarjo ya, Bu. Kata santri Nggarjo dados memang adabene ku ya tetep adab santri. Memang tak akoni daerah-daerah wetan mriki adabe sae sangat. Kula jujur mawon, kula kan wong ngapak, Bu. Nggih kula terkenal daerahnya kasar. Ucapane ya kasar. Sehingga kula belajar malah adab niku nek kula ngaji kali jamaah. Ngaji kali kepanggih kali para Pak Yai kali Bu Nyai kula belajar adab sekalian sehingga akhirnya terbentuklah saya wong Cilacap nanging ora kaya wong Cilacap. Sehingga terkadang wong niku bingung karena memang bukan saya ini keluar dari zona Cilacap niku mboten, tapi kula menyesuaikan di mana bumi dipijak disitulah langit dijunjung. Maka jujur kemawon adab Yai Kopeng mriki kula suwun tetep ngeten iki adab santri, adab yang menjunjung tinggi masalah norma dan toleransi. Tepuk tangan sebila-bali buat warga Kopeng. Berikutnya ngapunten sangat kula pirsani malih bahwa sepreman-premane wong Kopeng niku tetep nek wis ketemu kiai niku adabe saene luar biasa. Walaupun preman, awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, ngisor weteng tatone gambar ula, ndasene ngisor kloget-kloget. Sing kloget-kloget ki ulane, Bu. Ya Allah, ki ngaji kok pikirane rono-rono to. Awake kebak tato. Sampai-sampai anting-antinganmu sebelah tok. Rambut wis aturan. Tapi nek wis ketemu karo kiai, lah ngene dempe-dempe nganti nyekeli manuk. Saking sopane. Iki preman nang Kopeng. Wis ketemu kiai adabe sopane luar biasa. Maka justru saya belajar adab yang luar biasa dari masyarakat Kopeng. Dan hari ini dari RT 09 yang begitu luar biasa. Sepindah mali tepuk tangan buat RT 09. Matur nuwun. Kami harap tidak hanya sekedar ngundang mumpuni kemawon. Tapi ketika kiai siapapun yang hadir rawuh wonten ing gene Kopeng, silakan panjenengan semangat ngaji yo ngeten iki to, Bu. Kiai-kiai lokal pun ngantuke dikaji ngajine yo ngeten iki. Sing semangat ngeten iki. Maka mudah-mudahan dengan adanya jamaah RT 09 ngontenaken pengajian meriah ini kita semua dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, pun paringi putra-putri soleh-solihah, keluarga ingkang ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jangkarumin. Tetap kula suwun doa samangke dipun imami kalian Rama Kiai. Kula mboten saged mimpin doa karena kula santri yang kedua kula tiang istri dados tetep samangke doa dipun imami kalian Rama Kiai semoga. Saking kawula yang pertama Forkom Pincam Kecamatan Getasan. Matur Bandung sangat hadiripun Tanfidia Surya NU MBC Kecamatan Getasan ugi matur nuwun. RT 09 terima kasih telah berkontribusi untuk pengajian hari ini. Matur Bandung sangat. Sedaya rencang-rencang Banser, Garfa, Tanfidia, Linmas dan seluruh yang ikut berpartisipasi. Saya harap ampun kondurmin ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Ampun kontur, ampun cengarumin sama kedatipun imami Bapak Kiai. Saya kembalikan kepada Muqasimul Awqat. Semoga datipun imami kalian Romo Kiai Hadi. Bapak Kiai? Romo Kiai?
Romo Kiai Haji Supardi kagem derek mengimami doa pengasahan dinten menika. Jenengan ngendikane Supardi. Suparto. Iya. Nggih monggo. Doa dipun imami Romo Kiai Haji Supar mawon. Monggo Yai. Pinarang inggil monggo. Pinarang inggil monggo Kiai. Sumangga doa dipun imami Romo Kiai Haji Supar saking kawula sedaya lepat kaki pampunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Kulo sahabat-sahabat kita yang sekarang sedang diserang, sahabat-sahabat kita tenggene Palestina sing lagi diserang kali Israel. Mereka sudah nyun sewu niki bukan perang. Karena apa? Nek perang niku wonten aturane, tapi Israel niki pun mboten wonten aturane. Nyun sewu nggih kula nembe mawon tadi siang. Niku ternyata Israel niku nek ngefitnah itu ugal-ugalan, Bu. Mengfitnah